cewek, cewek. Persembahan lagu Banyu Langit untuk Pak Nur Hadi yang ada di Stabes Kodim 0812 Lamongan serta seluruh Stabes Kodim 0812 Lamongan. Selamat menikmati. Soro angin, angin singerin du hati ngelengake selira musim tak tersnadi. Pengen nangis ngetok ke elo ning pipi suwira wero senadyan mong ono ngimpi ngalemo ngalem ning dadaku tambah ono rasa kangen ning gawiku. Spesial buat Pak Edi ada jambu alas.